Jadi ngene lho rek. Kaya aku iki sebenere wis matur suwun sampean gelem ngancani aku iki ibadah ngono aku wis seneng kok. Dadi wong ki mulai nek kancane kan ya tambah semangat. Kowe sembarang ngopahi iki nek kancane iki tambah semangat. Sampeyan munggah gunung ning alas, dolan, ngobrol, ngopi. Kuwi nek kancane kan tambah semangat. Aku nek sampean iki tambah semangat lek iku ngibadahi tambah semangat. Belas aku iki sampean ndek kene iki enggak dadi beban, aku malah seneng. Bahkan rezeki-rezeki yang saya dapatkan bangun ini kan tinggal sampean kuwi. Sing penting sing tak jaluk ki sing ikhlas. Yang ikhlas. Ikhlas iki piye maksude? Ikhlas iku seneng. Jadi lek guruku dhisik enggak pernah bahas tentang ikhlas. Nah, ikhlas iki urusane karo Gusti Allah. Sing penting syukur, sing penting seneng. Jenom disibukne tinggo ibadah rek. Ben tuwek wis panen. Sampeyan saiki oleh rada piye ngono. Aku ya paham mesti ya rada piye ngono penak-penak turu. Tapi sebenarnya ya besok bakal sampeyan ya ngrasakne penake. Ngono. Jadi ndak masalah lek kaya aku saiki rada digedingin ndak masalah. Aku wis bolak-balik omong nih donya iki seneng ya sedelo. Susah ning donya iki ya mung sedelo. Sampeyan purun istiqomah salat bengi jaga salate ngono ku sampeyan duwe keluarga apa enak. Tak ajari sabar. Iki termasuk wong iso sabar iki lek pas posisi ngantuk kok gelem salat bengi kuwi termasuk engko dadi wong sabar awakmu rek. Jadi ngene lho rek. Kaya aku iki sebenere wis matur suwun sampean gelem ngancani aku iki ibadah ngono aku wis seneng kok. Dadi wong ki mulai nek kancane kan ya tambah semangat. Salate tambah semangat. Pokoke sembarang ngopahi iki nek kancane iki tambah semangat. Sampeyan munggah gunung ning alas, dolan, ngobrol, ngopi. Kuwi nek kancane kan tambah semangat. Aku ya ngono. Jadi aku nek sampean iki tambah semangat lek iku ngibadahi tambah semangat. Belas aku iki sampean ndek kene iki enggak dadi beban, aku malah seneng. Bahkan rezeki-rezeki yang saya dapatkan bangun ini kan tinggal sampean kuwi. Dapat rezeki itu saya hanya untuk jalannya saja. Itu sampean sebenarnya semuanya ya punya sampean itu. Sing penting sing tak jaluk ki sing ikhlas. Yang ikhlas. Ikhlas iki piye maksude? Ikhlas iku seneng. Jadi lek guru pun dhisik enggak pernah bahas tentang ikhlas. Nah, ikhlas iki urusane karo Gusti Allah. Sing penting syukur, sing penting seneng. Sing penting seneng. Kita jaluk ini kini sing penting sing seneng. Kalau seneng lah malih ikhlas akhirnya wong iki mau. Lek syukur akhirnya ikhlas. Dijaga tenan sing penting si salate lho dijaga. Terus sampai ketinggalan, dijaga sing tenanan. Sebab dosa yang lebih besar daripada zina itu adalah meninggalkan sholat, dengan sengaja meninggalkan sholat. Ngono ki mau. Ya kita ae kayak beban, tapi sebenarnya barokah.
masih kita beban. Wong padha karo sampean ngene iki nandur. Di wong ibadah wis padha karo wong nandur. Nggo awake dhewe ora nggo Gusti Allah. Tinggo sampean dhewe. Di wong ibadah iku padha karo wong nandur. Padha karo wong kerja lho. Mesti engko bakal oleh hasil. Mbuh ning donya, mbuh ning akhirat. Lah asile iso donya, iso akhirat ku ya kaya ngamalne selawat, engko asile donya akhirat. Panen ning donya, panen ning akhirat. Lah salat wis kewajiban kok. Kewajiban awake dhewe. Bakti karo wong tuwa kuwi engko ya pidunya wal akhirah. Mergo lek sampe durhaka engko dosa nasab engko. Terus engko ganti dhewe durhakani karo anake dhewe lek sampe dhewe durhaka ngono kuwi. Oleh kok bengi ben di ya, digugah karo Pak Rahman ya. Gawe karo Pak Rahman. Jam 2 ngono. Apa perlu to Teh sebenarnya Teh? Perlu nyusul aku ya dhisik to Teh. Jam 2 ngono nang masjid tulis. Jam 2 nang masjid etan kuwi ngono. Mboten napa-napa. Soale nang iki kok mboten mesti kok dibuka. Mboten hal. Lah iya. Mergo kuncine wong belajar ilmu hikmah ki salat bengi kuwi kunci utamanya untuk menghidupkan hati itu dengan cara salat malam. Itu kunci utamanya untuk menghidupkan hati itu. Salat malam. Lek sore ngono ndang turu. Apa cek nyekel HP? Masukku lek pemane jam 09.00 ndang turu ngono ngutangi jam 2 kan penak. Ndak terlalu ngantuk. Lek kaya aku wis biasa. Emang bengi wis biasa lah aku. Sampai isu. Wis turu nangi duhur ngono. Cukup turu iku 6 jam cukup. Jenom disibukne tinggo ibadah rek. Ben tuwek panen. Tuwek panen. Dhisik aku yang ngono, cek sak umur-umure sampean wis tinggo bekti ning wong tuwa. Aku kan cilik seneng soalnya salat bengi iki. Wong ndek bojone enggak kangelan panen. Ono. Iya dirutinke ngono ae teh. Pelaku ning endi ben nyusul kabeh ngene teh. Ngopi ngono teh. Masukku ben iso rutin. Kalau orang ngono ku enggak rutin. Kita angel cah ya, kayak abot tapi engko bakal penak. Sampean saiki oleh rada piye ngono. Aku ya paham mesti ya rada piye ngono penak-penak turu. Tapi sebenarnya ya besok bakal sampean ya ngrasakne penake. Ngono. Jadi ndak masalah lek kaya aku saiki rada digedingin ndak masalah. Maka ya engko akhirnya ngerti anune hasilnya. Al-Fatihah. Al-Fatihah.
Iya sing tak jaluk sing sabar ya rek ya. Sampeyan ning kene belajar ilmu hikmah. Wis toh, enggak apa-apa aku rada-rada digedingi, tapi mengko akhirnya sampean besok lah aku wis mati utawa sampean besok wis metu kok kene engko utawa sampean wis mati pisan wis. Mengko akhirnya sampean ku pasti oh matur suwun kali Abah ngono. Dhisik kok digugahi tangi bengi, kok digugahi salat bengi ngono. Mergo wis nemu hasile ngono. Saiki wong panganan sing dhewe pangan iki lho tanduran sing tahun-tahun wingi ya toh. Makanan yang kita makan sekarang ini loh tanaman dari tahun kemarin. Kayak kaya mandi peceran ngono iki malah aku pengen iki kolam iki arep tak isi banyu. Arep tak gawe kolam iki tak jak kungkum kabeh. Kayake ngono iki dipandang mata ino, tapi sebenarnya kuwi obat rek. Tenanan wong duwe penyakit ndablek, kemeng, pusing, mudah marah kuwi tombone ya banyu peceran iki lho rek. Ngono. Apa kuwi diisi banyu apa ngeduk lemana ya teh? Kolam itu. Heeh. Kuwi digawe. Itu kan tuh di lengseng bawah ya. Dicampuri lele. Airnya dari air kamar mandi sampai laut. Iya. Enak anu enak kolam. Kendalane tangi bengi ini apa rek kendalane? Coba cerita kendalanya ya. Kalau semuanya susah untuk mandi malam, sholat malam itu apa kendalanya? Soalnya kan maksudku bareng kan lek apa maksudku awak melek aku ya melek ngono lho maksudku. Awak pun turu aku ya turu gitu kan gitu. Sing jadi kendala apa kalau salat malam itu? Ngantuk Paris. Kalau Reza. Ngantuk. Ini tadi gini rek. Kok awake dhewe posisi ruwepot. Posisi ngantuk kok muales, awake dhewe kok gelem tangi, gelem nyembah ning Gusti Allah. Kuwi siji tandane dhewe duduk wong munafik. Kepindhone cek penak-penake turu kok awake dhewe gelem salat. Wah iku nilainya gede rek. Nilainya gede. Aku wis bolak-balik omong nih dunia iki seneng ya sedelo susah ning dunia iki ya mung sedelo. Jadi gak sebanding karo ning akhirat. Selain itu yang madangi uripe awake dhewe. Sampeyan purun istiqomah salat bengi, jaga salate ngono ku sampean duwe keluarga ku enak. Bagiku lek enek cah enom kok ngomong ngintukne bocah wedok sing ayu ki angel, ngintukne cah wedok sing sugih ki angel kuwi mergo goblok. Mergo goblok. Lek bocah kuwi pinter ora rek sing angel. Mergo ora enek sing angel dienggo Gusti Allah iki. Angel kan mergo dhewe urung manut karo Gusti Allah. Man karo Gusti Allah enak sembarange. Iya sing tak jaluk panggah sing sabar. Sampai ning kene iki tak ajari sabar. Iki termasuk wong
iso sabar iki lek pas posisi ngantuk kok gelem salat bengi kuwi termasuk engko dadi wong sabar awakmu rek. Kayak wong sabar kuwi innallaha masabirin, kekasih Gusti Allah. Kayak sing tak bulan baleni. Jadi pengen dadi wong sekti, dadi wong hebat iki ora usah bingung amalnya apa-apa. Pertama salat sik ae rek. Dimulai dari salatnya dulu. Termasuk ya salat jamaah, qobliyah ba'diyah, terus ditambahi salat duha, ditambahi salat 5 waktu, ditambahi anune kuwi salat bengine kuwi wis bagus kuwi. Engko sampean nek pengen tambahan amalan ya sholawat ngono, tambahin neh kok asma karoma wis semua antep rek. Tapi ya sing penting teko salate kuwi sik. Wong kuat ya mergo salat, lek gak salat ya gak kuat. Kabeh diniate golek ridhone Gusti Allah. Ngono. Sebenarnya nggugah awakmu ki ya abet lho rek. Gugah awakmu ki ya abot. Abote yo enek rasa nggak penak, enek rasa isin, iya. Jadi kuwi pun sebenarnya wis pengorbanan dinggo. Ya cara awakmu wis tak kon gugahi kanca-kancamu kan ya enek rasa ndak penak, sungkan ngono. Dadi lek awakmu dihukumi malah sebenarnya ora kok awakmu sing susah, malah sing susah kan sing gugahi iki. Sing gugahi kuwi. Jadi kene pun sebenarnya ya amit gugah kuwi pun ya wis ya wis apa jenenge kuwi. Wis beban ngono. Tapi balik maneh. Mergo kabeh kuwi golek ridhone Gusti Allah ya dengan sangat terpaksa ngono. Dadi cara awakmu kabeh gelem kerja sama mbek kanca-kancane kok aku jam 2 gugahan. Ayo alarme diuripne ngono wis mbantu aku banget kuwi. Dadi ning kene kabeh iki sing dadi kuli iki aku lho rek dudu awakmu. Dadi ketok ae disawang wong ning kene aku kiyaine bapake, tapi asline hakikate aku malah babu-babumu, aku iki kulimu aku. Ya jadi nyambut gawe ya nggo awakmu ben mangan ben penak. Panggonan ben penak. Ijik tambah meneh, cek kok tambahi kon gugah bengi. Kon ngenteni kowe mandi, gugahi kowe salat jamaah ngono. Iki cara kowe gelem aku tak bantu lah apa ben gak terlalu akeh pikiran. Apa wis mikirne golek mangane, cek kon mikirne mosok salate aku dadak dioprak-oprak kaya sapi. Engko ora salat digrujuki peceran kayak kebu ngono kan ya sebenarnya kan ya lek sampean duwe kesadaran lho ya. Tapi ya ora apa-apa maksudku pisan pindho iki ora apa-apa. Lek wong anu sebenarnya ngene. Lek balike ning aku lho. Dadi ilmu kan balik ning awake dhewe-dhewe to rek. Lek kaya aku ngono. Gugah awakmu ya gugah hatiku. Bisa uga kaya sing wangel kaya contone Mas Gabriel semene angel gugahe. Kuwi iso uga barokah nggih aku. Dadi iso uga sabarku. Ya to. Pahalaku sing gedhi mau ya mergo enek wong kaya Gabriel kaya bocah-bocah ngono kuwi. Kaya ngene iki kan rada angel ngene kuwi. Ini enggak masalah sebenarnya. Lek bagiku sebenarnya enggak masalah. Wong kuwi ya barokah kuwi ilmu aku ngono. Tapi lek awakmu ya lek pengen bantu ngono. Iki dinggo aku, dinggo Pak Rete, dinggo Pak Rohman ngene, dinggo Abah Ali ngono kuwi. Sebenarnya bocah-bocah sing angel diatur ngono iki barokah awake dhewe. Mergo awake dhewe sabar karo dheke engko iso uga dhewe disabari karo Gusti Allah.
ngono teh dhewe nek salah titik mbuh mbek sapa rezeki rada angel mergo barokahe bocah angel ngono ki lho ini karo Gusti Allah malih digampangno rezekine awake dhewe iso uga dadi wong ki aja suudzon kudu husnudzon karo Gusti Allah makane toh aku apa tau to ngongkon Gabriel mulih kaya awakmu ora salat terus wis tata bajumu mulih ora tau aku cuma nek kok ngono wong enek bocah sing mendina sakau bengok-bengok wae aku ya ora ngongkon mulih aku trimo dilolokne wong akeh jereke piye ndak masalah kecil ngene iki ya cakno ning uripmu rek sok awakmu wis keluarga enek anakmu bojomu sing gak patek manut tanggamu rada angel ngono cakno kusnudzon iso uga kowe sabar karo bojomu karo anakmu karo tanggamu awakmu disabari karo Gusti Allah kowe rada lali titik ngono ya ora ditabrak ning mobil terus modar ngono ya ora cek dikai kesempatan karo Gusti Allah awakmu cek dikai kesempatan delalah pas tabrakan ngono kuwi sik selamat mobilnya penyok kowe gak apa-apa cek dikai kesempatan kedua makanya tinggal Pak Rohman dirungokne Pak Rete dirungokne jadi sing jenengane barokah ki terkadang sering teko musibah barang-barang yang kita anggap tidak baik itu ternyata ya yang terbaik untuk diri kita ini kayak pengurus-pengurus ya kudu paham ilmu ini ki ngono kuwi ya terus nggak apa-apa istiqomah ulah piye bah digugah ratangnya turunnya ya ora apa-apa sesuk digugah neh wis jane hari esuk ora neh ya grujuki neh ya gak apa-apa barokah sebenarnya aku ndelok banyu peceran kuwi lho sampai aku mau ndek pikiran iki kudu enek Blombang bahkan aku dhewe ya pengen kungkum makanya lek kowe ngerti dhisik zamane anu aku sering ning kuwi mburine Pak Rete kuwi ngarepe Pak Rete kuwi enek bekas babi kandang babi ngarepe enek grujukan banyu ya sering kungkum nang kono kuwi iki kan ya peceran termasuk ya jadi sebenarnya ya aja mbok delok mung hukuman rek ngono kuwi iki ya ora iso kabeh lek ora dikersane Gusti Allah iso uga kowe gampang mumet gampang edan arep kena stroke mergo kowe dihukum ngono kuwi malih mari penyakit ya toh amin ya robbal ngono jadi mungkin ketok ae rek aku ning kene iki dadi bapak ning dadi awakmu tapi sebenarnya aku ya kulimu rek piye ora kulimu iki bapak kuwi ketoke mbok bapakmu mbok ibumu iki ketoke kaya dadi ibumu dadi bapakmu tapi kenyataane ya dadi kulimu awan bengi kerja enek sing cilik nyewoki awakmu sampai 7 tahun sampai pirang tahun ngopeni sampai saiki apa enggak ngopeni kuwi lah asline kan jadi kulimu mengorbankan semuanya untuk dirimu lah imbal balik piye sami'na wa ta'na takdim hormat ngono kuwi bahkan ibumu sampai rela berkorban nyawa melahirkan dirimu nanti aja mung di anu rek aja mung diket mung sing didelok dohire ae ibu ki ngongkon gak entuk ngene gak entuk ngono ngandani ae aja mung didelok dohire ngono didelok sejatine ngono ya aku ning kene kan ya nyambut gawe awan bengi ya ben sampean kabeh iso mangan ngono karena aslinya aku dadi kulimu rek gaya awakmu bengi bentangi ngono ya jadi pengen ngewangi aku ya kuwi mau carane suruh ngadan sing tak jaluk wis lingguh ning musala kono ngono ki atiku wis seneng ora perlu mbok bruki dhuwit ora perlu mbok kowe ning sawah ngerjani apa ora belum ajan sudah duduk di musola ono kuwi bengi gelem tangi pisan gugah pisan wis tangi bila perlu kompromi mbek kancane dijak ayo mutolaah duduk ngobrol iki gimana biar abah
nggak sampai gini, yuk malam bangun, nanti bangunin saya jam 2 kita sudah mandi gitu, duduk di sana itu kan enak ngono loh, termasuk wi bantu wong tua, termasuk ya dewasa ngono wi mau ngono. Iyalah aku ngono njaluk golek ridane Gusti Allah. Ngene iki ben awakmu beneh ngono ae. Ben beneh. Ayo rek sing tak jaluk tenanan wi, salate kuwi sik. Muga lek salate bener engko narik amal liyane dadi bener. Salate sik mulai salat 5 waktu ini jamaah. Tambah salat qobliyah ba'diyah, tambah salat bengine. Ku amalan-amalan liyane ketarik dhewe pisan. Ono. Mas Sofian anu ya tak jaluk sampean luwih cedhek ning aku ya Mas Sofian ya. Luwih cedhek ya. Jadi kaya anu waktu terima tamu wis lingguh ning manggonan kono ngono. Terus waktu-waktu senggang ngono kuwi ngadep ngono. Mas Sofian ya. Salah sijine atine sampeyan iso kuat iki mergo cedhek karo wong tuwek juga. Ben gak rapuh. Nek ngedoh rapuh engko atine engko. Wong baperan ngomalan. Iki tambah piro to santri? Tambah cilik ya. Cilik kok ngendi kuwi? Sumatera. Rene diterne sapa teh? Ayahnya apa? Ayah ya. Iya. Ya kuwi waktu urung adan ngono kuwi aja sampe wis adan sampean urung enek ngono. Jadi dianu tenan di babakan salat iki di jaga tenanan. Kepenting masalah tentang salat iki. Nggih, Pak Sapam. Salam. Kan tadi enak piro to teh total teh? Enak piro santri iki? 15. Mangane jam piro? Jam piro Mas Sofian mangane? Makannya? Biasanya habis sholat zuhur kalau belum masak makan baru. Tapi kalau biasanya kayak tadi pagi udah jadi sampai masak jadi tinggal makan pagi. Diatur jadwalnya jane mangan. Masak bareng jam piro, mangan bareng jam piro ngono jane. Diatur jadwalnya. Makan dimakan bareng-bareng ya masak bareng-bareng. Di anu peraturan baru sing apa jenenge kuwi gak salat jamaah kuwi badhe grujuk kuwi sak jam kon ngadeg sik. Aja ngendi-ngendi. Di batik rujuk. Ya di situ aja dulu. Aja ngendi-ngendi. Sana ini malah anu.
Niku kudu ning kono wis ben ning kono sak jam. Jenenge ngendi sik. Sing apik awakmu kumpul, mutolaah, ngopi, sambil makan, duduk-duduk ngobrol gimana kita ini sebagai anaknya apa pengennya kita sholat, ayo sampai kita saling mengingatkan, ben kita juga ya nggak sampai dihukum kayak gitu. Di sini ya menjaga sholat itu penting. Aja mergo apa, aja mergo sapa-sapa, mergo iya kabeh karena imane awake dhewe ning Gusti Allah. Kanjeng Nabi diperintahne salat kuwi sampai kon munggah ning langit sabit ora nganggo ora ngangge wahyu sampai langsung. Kesangka pentingnya kuwi. Kayak pentingnya salat kuwi. Ngono. Ya tinggu sampean dhewe. Mergo beda antara dina iki mbek dina sesuk wis beda. Ya setiap waktu enek hisabe. Kayak apapun kita ndak bisa membeli waktu yang kemarin. Jadi rugi lah sampai waktu ini sia-sia. Ngono. Ya wis engko bar salat isya kumpul ya teh. Bar salat isya kumpul. Bar salat isya engko kumpul iku. Pembelajaran tentang terapi biasa ndak apa-apa. Kalau waktu ini nuntut ya ning pinggir kali ngono. Iya ra ya. Wis sing tak jaluk ya kabeh lakokno mergo Gusti Allah. Aja mergo aku, aja mergo apa hali, mergo aku apa hali ya menungso ya akeh salah ya akeh lupute. Tinggal awakmu dhewe rek. Tinggal golek ridane Gusti Allah. Ben sampean iki selamat dunya akhirat ngono. Ya wis ngoten matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.